Sepurane rek yo iki videone gronjal-gronjal lah ya apa dalan nang Sidoarjo iku gak enak rek, akeh tembelane, akeh sing bolong lah gak di video iku eman iku mang rumah sakit Sidoarjo sing apike gak jamak koyo hotel rek. Lah iki mall Sidoarjo rek, iya rek aku katene nang mall iki numbasno anak Kia sepatu. Mall Sidoarjo iki ono dua rek, satune ku ge endi yo, pokoke ono dua. Lah iki sing gedhe ana maneh situke iku rada cilik rek. Iki Ciplas, situke maneh iku Matahari. Ya padha dodolane koyo ngene yo an rek. Lah iki wis masuk nang jerone mall, ayo lanjut ke lantai 2 nggene sepatu-sepatu ambek sandal. Kok ya heran aku ndelok arek iki. Sik rek, iki ono sepatu apik rek iki tak gawe dolen ngono apik cocok paling ya. Lah iya kok ya heran aku ndelok Kia iku. Sepatu iku rek, sik tas ae tak tumbasno no ge TikTok. Gak ano setahun koyo rek, tapi jarene ku wis gak pas, wis sempit padahal nomere ku wis tak gedeni. Terus wingi ku alhamdulillah ayah iku oleh rejeki rek, dadine iki ditumbasno nang mall. Ayahe ku seneng nek tumbas sepatu nang mall ngene iki, engko jarene ku ceke awet, ceke gak lunyu yo nek digawe cek gak kepreset. Lah iku mang wis mari rek, wis oleh ayo bayar mule. Sik rek gak mulai ayo nang lantai 3 nang kene ku akeh permainan rek lah biyen niku nang kono ku nggene dodol HP tapi saiki dadi permainan lanjut menisor rek ayo tumbas mimik soalnya ngelak gak kroso iku mang lungguh-lungguh nang kono dakno sampak bengi rek.